Bur konco-konco BLS Musik satu paket, ada audio sound system, ada teman-teman video syuting, dibantu video juga syuting dari teman-teman dari fotografer Widai ya, terima kasih kerjasamanya. Kebanggaan sesarengan BLS Bayu Lara Sejati.
semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Iyo nuwun Bu Ponijo Putri matur suwun. Ibu Pon sampun katerakan injih Bu. Mugi-mugi rezekine katrah awake sehat. Amin. Sesuk nek kagungan kersa gek nimbali awake dhewe. Ya nggih.